siap bolo-bolo penter ini. Walaupun aku gak ngerti penter gak apa. Lagunipun Stasiun Tugu Mas. Dalamnya belangan Kaliwedi Mas RT Subur iki bolone. Buat pengantin semoga menjadi keluarga yang sakinah mawadah warahmah. Amin. Diberi kelancaran rezeki dan lancar sedayanya. Amin. Diparingi penyanyi ini pun Mas Slamet. Nggih, sing mirip Mbak Niken Salindri nika Mas. Yang mirip Mbak Niken Salindri yang mana ya? Sing tengah Mas. Oh, sing tengah. Ini wajahnya mirip tapi dalamannya enggak mirip nih, Pak. Mirip Niken Salindri. Ono mlingir kini blongor. Mesem dek, mesem dek. Nah, masih bersama mangke Revan Mas Nada. Sri, Pak Eka. Wong serba bisa ya. Ya dek. Stasiun Tugu dek. Oke. Mas Pinara. Matur nuwun. Zozo. Ing wengi
sepaneng. Ampun sepaneng ya Mas. Nggih. Nah nggih. Tebehimen to Mas. Lanjut. Kok tebehimen? Nggih. Nggih. Pangilis. Bolo tanpa Bolo. wis pokoke komplit. Komplit Nggih. nggih. Paket komplit. Stasiun turun. Ya, Saksi bisu. Moga-moga siramu eling aku. Kapan konturmu tak tunggu. Matur suwun Mas MC. Matur sembah nuwun Kang Mas. Yo ngene iki lho Mas wong lanang tenanan iki. Lah. Matur sembah nuwun. Sembodo. Aku yo lanang tenan jul. Guyuan dok. Lah iya toh.